keparongan ti atau ngantos nganti penganten kakung saperlu mangke badhe kapanggihaken. Kasuwun panjenipun Ibu Muhidi so Ibu Tri Yuniawan hanganti lampahnya risang penganten putri. Pertamu kakung sebutri mangke toto coro pangging penganten kekalih dipun pratisaken saking juru rias Mbak Naning Ibu Naning saking cici make up ingkang kasun hangasto beri sisindur Roro Azara Fajar Santika. Kasun mangke Ibunda Ibu Sri Widyarini hanya kepisindur wontini bobo kiat sebagio tut uri handayani. Poro tamu kakung seputri hambuk pilisto sampun sioga kati kandi maus bismillahirrahmanirrahim panggeng risang penganten kekalih binarung unguling geding kodok ngorek semoga nun. Purutamu kakung sebutri semonggo sarangan kita hamir sani hanyek seni soparing pandungo wonten toto coro adat pangging risang penganten kekalih mugi-mugi rancak buta wonten alangan setahun menopo barokah barokah so barokah kados pundi monggo sarangan kita hamir sani dun. Sahyaning poro tamu kakung seputri, syukur alhamdulillah. Kita bersani setyo rancak mboten wonten alangan sedekar penopo, lampahnya toto coradat kerobongan. Selajengipun mangke risang pengantikateh badhe lumaksana tumuju kursi rengga, sesarengan nguling laras moyo. Thank you.
sayaning para tamu kakung suputri semidah malih syukur alhamdulillah toto coro pasrah panampi dilajengaken toto coro pangging risang pengantin kalih selajengipun risang pengantin kalih lumaksana tumuju kursi renenggo rancak lancar mboten wonten alangan sedaya menapa alhamdulillah rabbil alamin. Selajengipun kita pirsani risang pengantin kalih sampun hanglenggahi kursi renenggo. Semoga kita lajengaken toto coro adat kerobongan. Ngaturi pirsa pilih kerobongan menika setunggalipun sasmito hambangun bebrayan agung ingkang penuh tanggung jawab. Pados bugo saha putra sangga keluarga. Para tamu kakung suputri, toto coro kerobongan menika badhe dipun pratisaken Ibu Naning saking Cici Make Up ngaso pereng upacara nuring Roro Azhara Fajar Santika. Hambuk pilih sampun siogati Bunda Nining kendhi sesarengan maos bismillahirrahmanirrahim lampahnya toto coro kerobongan binarung unguling gending Sri Widodo Sumakanun.